Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gondo Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono iya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruk pundi niki Petruk? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Turu. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah, ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu ngono. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku.